Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa, kepanggihan malih kalih kula Dini Sajaya Kamila ing pawarta basa Jawi. Ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan banjir ing Semarang. Banjir gedhe ing kawasan perumahan Telaga Sari, ngablak lan ning dalan Pariodo Semarang, drese limpesan banyu ngrendhem kabeh akses dalan ing kawasan iku nganti ganggu aktivitas warga. Ketinggian banyu nyampe 60 cm nganti semeter, nyebabna pengendara motor sing lewat mogok saklening akses dalan banjir iku ngrendhem omah penduduk lan warung mangan sing biasane dienggo dodolan ing sepanjang kawasan iku. Akses dalan rendah lan intensitas udan sing dhuwur diduga dadi penyebab banjir ning kawasan Telaga Sari. Menurut warga, banjir ing kedadian pemukiman Telaga Sari yaiku banjir sing paling parah kawit setahun terakhir. Mekanten ingkang saged kawula aturaken, menawi wonten kalebeten nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.